Piye ngene iki lar ngrampungi piye coba? Lah kowe iki iso ora mateni mungsuhmu Bagong? Mboten. Sing nganggo training ae sing nyolong Banowati. Sing iki ketoke Bagong sing tenan. Ampun ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu niki wau kula dipeksa kon ganti training. Wo, nek ngono sing palsu sing mburi. Kresna. Ora ngawur, gawar ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore rong andeng-andeng iki asli apa ora? Coba jawilen. Lho, gogrok ngono kok. Oh ya upil. Ngandeng-andeng kok gogrok. Kowe iki nglucumu ngalahke aku. Aku lagi arep muni ngono malah to disiki. Kakang Semar, Kakang Badranaya. Wah. Ngandel ora. Kula wis iso nitik. Titikane piye Kakang sing wantun males ngampleng niku mung anak kula Bagong sing tenang. Nek liyane sing ora iso. Lah iki ketok sik ngarep niki ndara sing ora sak tenane idone mati. Wah! Ngono. Wah! Wah! Saramaya inggih sinuwun. Perjineman dandang mangure lha kok dadi kowe dadi Bagong. Ha inggih supados Panakawan sak mangke kelepatan menawi kelepatan tumrap negari Ngastina. Panakawan baritipun jangka pejahipun dening Kurawa. Menawi Panakawan sampun pejah dados panganing baju barat. Lah rak apa to? Anak kula nesu tenan nek pun ngidoni ngoten niku anak kula nesu tenan. Rene. Aku njaluk ngapura Bagong, ngapura. Rene. Iya. Adombe. Moh. Setan mengancam kehidupanku. Buah warese ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakan. Ayo bali. Bali. Kula dipun utus Iwang Pandya Betari Durga. Omong nek ora kelakon penjangane bali. Aja ganggu gawe katentreman ana ing papan kene, ganggu gawe celana. Tak pasrahke Bagong mati kewirangan kowe. Aduh. Bagong, aku njaluk ngapura Bagong. 200. Iya. Ora bakal wegah nyotampanana. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran lek kowe mirang-mirangke aku. Iya. Wong ngerti ra? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyawa e? Iya, nyawa. Wis aku tak bali. Wis ngono minggat ombak gajuli kowe. Iya, Bagong. Wah. Wau kula kenging menapa kok Prabu? Lah rak tenan to. Merga daya kemandene Bagong sing kedadian saka perjineman mau, wekasan iso dadi malik paningaling Nyai Ratu Banowati. Panjenengan boten kenging menapa-menapa. Sakmenika kondur wonten negari Ngastina, sowan kersanipun ingkang Raka, lelados sak tataning garwa, lelados dhateng piyantun kakung. Ngestaken dawuh, sampun damel gelo. Ngestaken dawuh kok Prabu. Sareng kula pikir-pikir
sedaya menika jebul mungkin arya lelampahan. Sampun ngantos sampean mangke. Lho, Bagong ki piye to? Engko ndak semar cerewet wae ora bubar-bubar.